Lah kok beda karo iki? Kacamata piye? Man. Ngajak grecek sampeyan. Boten ketan pripun kok wau. Cipta rasa. Dadi sing pun mriki mawon. Lah sing tunggal kala wau abdi namine Kandhek kula ngertos. Lah ya kaya sing mriku wau. Kula Aku ngerti ning aku itu. Lah niki. Oh, niki. Man, coba. Kira-kira iku duwe sapa? Niki. Kandhek. Nggone Kandhek. Nggih. Mbah Kandhek. Nggih, lah niki Kandhek kuwi ini Cipta Rasa. Sesekaran. Nggih. Iki pancen iki tipu apa pancen jalan? Iya, nyenar ngene iki. Padha niki. Pangi Gandane piye? Dadak. Ayo tekan sakit sampean. Sedap. Coba dijajal. Jenengan mawon teknik. Lho kok aku iki? Kula. Aneh. Oh, warna pirang-pirang tahu jen. Biyen iki sampean luwih pas dadi bencong. Hah? Lah kuwi Mawon. Paman Produswa. Nggih. Prayogane sekarang baju piye? Sandang hormat niku
Tetepanan. Iki aturke sing kagungan mawon. Nanging Neng nggih kan nek nganti ketinggalan dening Romulan. carane carane. Nggih, laku gedhepitan mangke wonten putra mantu utawa Rama Ripate. Ora kena ambles. Hendele. Nanging nggih. sampean mengko sing ngawat-ngawat. Nggih to. Ana apa-apa sampean tak Perlu karo